Wujud Allahu Akbar. Dicokot Rai. Dicokot Rai. Aja bentar Rai. Dicokot terus Rai. Priwen rasane Rai? Pating sresep. Durung sepira Kang. Durung sepira Kang. Semana hebatnya ku. Wong sepira hebate bakal nglawan ilmu pangeran beli sepira Kang. Abdullah sawangan bokat segigi empen anak bangke ning genahian inget dudu bangkene satu Pangkane siapa? bangkene kabeh kadang santri untuk Maksud yang sampean? prajurit agung orang gilir semenir ngadepi kabeh kadang santri tapi inget perangnya aja nih kene Mendi. di Gebong di Sunda di Cina nok rene Diadepi Kang. Rai Kula mah demi tegakku panji kebenaran nangka di benar Kang. Cinta tebut Diadepi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pacar temandeng harta adoni bohong geningan bohong tanpa harta cinta teh terasa hampa jenah aya deno yang penting cinta pacar yang penting sayang bohong akan mah bohong mamaku jati raga cinta dan sayang sakapeng raja ngalaya pegat kapakan adoni ngalaya dina implengan ngalaya dina lamunan niku sayang kok lebatan jenang Haji Fikri bade Satya Adoni pacar bade gumelan bohong geningan bohong anjen jalir tina janji nu pasti jenah mimiku jati raga cinta teh buta tomi pacar teman dan harta bohong akang mah bohong kang edi jangkung tanpa harta cinta teh terasa hampa ngalaya
tetepakan ngalayan dina implengan ngalayan dina lamunan wakampleng hayang golebatan mobil butut keluaran bahala saja manjang bedil sundut harita ayeuna mobil butut geus jarang nambangan ge di kota getos dilarang tutururut mobil maju ngidul mogok di jalan radiatorna ngebul genikna turun nyiuk cai disolokan mobilna inung jika kebo di mandian la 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 mobil butut keluaran bahala saja manjeng bedil sundut harita ayeuna mah mobil butut geus jarang nambangan geng di kota ge Maju! Maju! Wajingan. Hati-hati kadang santri. Maju. Wait. Bajingan. Maju. Parat para santri. Hadapi aku ya. Maju para santri. Yau, pasiau. Wajau, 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 wajau. Aduh, laksana. Santri, sing hati-hati deh. Bung semono kadang santri. Ayo. Tingkatkan kewaspadaan. Para santri, pasang besi-besi. Aja sampai lagi Ray. Pasiau, ayah, ciau, pasiau, pasiau, ciau, boya, pasiau, boya, udah sudah. Ayo, aduh, ampleng, masuk ampleng.
santri. Maju kadang santri. Hati-hati kadang santri. Waduh. Rupanya nganggo jimat kadang santri. Aja lenger kadang santri. Hadap. Waduh. Bajingan kau santri. Maju. Saplas sendase santri. Lenger santri. Lepaskan. Aduh. Maju santri. Setan. Mundur. Layung sore padang esuk kaya keton besak lebate sakle kembang putih ning gelungan mamang amel matur kesuwun sing teliti ngati-ati sing awas tindak lakone mamang amel garening telapukan mamaku Jatiraga mimiku Jatiraga sareng mama nugi bos proyek dewe patir bisa dipungkir kadar bisa dipungkang
Kula aturi sembah pangabakti minangkana ipan sing dadi inang pangasuhay panjenengan Gusti Ratu. Maipen, Kula dalem Gusti. tak terima sembahlan pangabakti awakmu. Sebaliknya tanpa nana puja lan pangestune isun Ratu Rambut Kasih. Nggih pangestu Gusti Ratu. Rasa seneng batine isun Rambut Kasih Maipen. Jareng basane urip kaya sempurna. Ora kurang sandang kelawan pangan. Lan isun dupai keturunan sing ayu rupawan kaya dene Nok Siti Armila. Nggih Gusti Ratu. Ora krasa Siti Armila saat saiki wis mengumpak masa remaja. Nggih. Ibarat kembang kang lagi mekar, tinggal menunggu sang kumbang kang mengisap madu. Ya aja maning sampean ngerasakan seneng bunga sing dadi wong tuane. Kaya dene ipen bae sing momong wiwit cilik sampai tekang usia remaja sekian yang ngerasakna uga pada Gusti Ratu. Iya, Maipen. Apa maning waktu saat saiki Nggih. Siti Armila lagi duweni hubungan kelawan Pangeran Muhammad atau Muhammad Arifin. Wong lanang pun loro selalu bebarengan Maipen. Nggih Gusti Ratu. Ari jodoh sing karo sapa bae. Angluranono Anglura Jatiraga Dewi serang mama nugi bos proyek gede Mama Helen tentu nini cari manek di nokelen mama nugi bos proyek mamaku Jatiraga gede Kapawis ndelengaken keder maipen ku sebenarnya mah Gusti Ratu. Keder priwe. Ah yang ndelengaken ku Gusti Ayu Siti Armila ku. Priwe sih. Ya wong teluan ku rukun runtut bae mendi-mendi ya bareng. Heeh. Sebenarnya demenannya ku karo sapa si Gusti Ayu kah? Iya ya Maipen. Yang enggak kayaknya ruket banget. Karo Pangeran Muhammad ya parak, karo Muhammad Arif ya parak. Dadi kundi sing bakal dadi mantune Gusti Ratu ku Maipen. Dalem Gusti. Tinggal niteni lan delengaken arep karo sapa bae jodone Siti Armila. Nggih. Isun sing sebagai wong tua tinggal ndongakaken semoga hubungane bocah loro kun langgeng sampai tekang perkawinan. Ya sampean sing dadi wong tua mah aja salah pendonga. Ya. Apa maning kun milih pasangan kanggo anak semata wayange sampean. Ya mugia aja salah pilih sampean Gusti Ratu. Bener. Aja sampai gawe sengsaraning Gusti Ayu Siti Armila. Semana bocah ayune, semana bocah gembleng ya ora kana. Biar Mudah-mudahan ya Maipen nasibe Siti Armila ora kaya Ratu Rambut Kasih. pripun si Gusti Wis kah? sampean mah ilok ngulik-ngulik zaman bengen kono. Ya sing bengen yawis bengenan kun mah Gusti. Sakin mah yawis kari mong anak. Dalang anak seneng ya sampean kudu melu seneng. Ya bener Maipen.
Memang bener ucapannya Mak Ipe. Nggih. Singaran nostalgia. Singaran pengalaman pahit. Kaya-kayane beli susah kanggo diungkit ning masa depan. Yang nggih Gusti Ratu. Mamaku Jatiraga, mimiku Jatiraga, Papeden Arya Haji Fikri. Serena dan yakti minangkane sing ngerengaken ayaraga. Mugia kegagalan sing sampai rasa kena bengen aja sampai kedadian ning Gusti Ayu Armila. Bener Mak Ipe. Pahit getire aja sampai mudun ning anak. Endah anak mah lamun jenemu jodoh nambusi nandingan ya kon seneng uripe bahagia sampai tekang umur sing nisahak. Iya bener Mak Ipe. Singaran pengalaman pahit cukup rambut kasih sing ngrasakaken tibang ning dirine Siti Armila aja sampai ngalami kejadian kayak dirine rambut kasih. Kaya-kayane lamun bae Siti Armila sampai tekang oli jodoh sampai tekang ananing pelaminan rasa seneng batine isun rambut kasih Mak Ipen. Ya kudu seneng gue mantu. Apa manikun mantune ya senajan masih keder gak Gusti. Ya mugia bae bisa emaning sampean emaning Gusti Ayu Armila. Ya aja sampai gawe nambang dawa. Jadi pilihan ati sing tepat kanggo Gusti Ayu Siti Armila. Kaya-kayane beli mungkin salah pilih Siti Armila namanya jodoh. Sebab singaran jodoh lebih penting babat bibit lan bobote. Ya. Kantun Mas Udino kiput sing losari berpas kimia jat sarinya keding. Ngadoni sing nirengaken. Ngadoni mimiku sing nirengaken. Lalu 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 sesepuh Jatiraga aja lali salawaste Haji Fikri Mama Nugie Geding Mama Lambang Putri Dalam Serang Adonia Kedingang Lurah Nono Mama Nugi Bos proyek Dewi Gandrawisa Larwe Kuning Kembangi Damane Patiwasa Mas Tardi ngakalane sing durung bisa Anglurah Nono Mama Nugi bos proyek Geding Mama Nugi Mamaku Jatiraga mimiku Jatiraga Papeden Arya Adoni Geding Mak Ipe. Kula dalem Gusti Ratu. Sok kadang-kadang rambut kasih berhayal. Hayalannya priwe jakono Gusti. Ya artine nglamun konon ka Siti Armila duwe laki Nggih. terus suwe-suwe meteng duwe keturunan manda temen senenge rambut kasih lamun bait mong putu Dadi sampean aku wis beli sabar pendek putu kono ya Gusti maipen Ratu.
Ya sabar Gusti, aja gerasa gerusu. Ciri wancibak jadi ketulis kegawang janji. Endah kaya nok Sidi Armila kon matengaken pilihannya dikit antara Pangeran Muhammad lawan Muhammad Arif. Endi sing bakale dipilih dadi sinandingane? Ya mentak apa wong berhayal atau wong lamunan. Ya oli anu nemak mengkono di Gusti. Cuma kuyong keder mantune ora. Ya tapi kan makenen mak Ipen ya. Pripun kuno? Mengingat lan menimbang usiane rambut kasihkan wis blikno maning. Ibaratnya wis tua. Sarang warung RK keding mama kalian kang mirengaken Bunda Rendi. Mama Arep apa maning lamun beli mong-mongi anak putu. Bener mana nama Gusti Ratu. Arep sapa maning kang nyambung watang kang wis putung. Nah, Ari duduk keturunane Gusti Ayu Siti Armila. ku ngerti Maipen. Ya tapi ku ya mengkonon ku laku Gusti. Masih keder yang andalangakan wong teluka. Ya mampan cuma sekedar ngelamun. wong becik pasti ketitik mamaku Jatiraga. Wong ala pasti ketara mini aja cari ni Mas Kudino keput. Bunda Rendi Mama Vera. Ya wis ka Gusti Ratu. Aja ngelamun baik sampeanku. Senajan lamunan seneng ga. Ya ayo kin mamidang mengjaba juga Gusti. Midang ning jaba. Ya iya ambiran pikirannya sada jembar konon ka. Dudu kaya konon Arinok Siti Armila mendi. Ya biasa. Ning Taman Kaputren kan mah. Oh, Ya biasa Gusti wong teluan kabiado-ado kana. Mangan bareng Iya. untung turu sing beli bareng baik kita tah. ya wis ayo. Ratu rambut kasih nuruti apa saujare ucapane Maipen. Ya hampir aja bosen aja jenuh sampean nih. Kosin dekem bae ning sejerone keraton. Aja ndekem sih. Ai mesti kana Gusti. Aduh, Maipen sok kadang-kadang keguguk. Priwe sih sampean melok kagugu bae. Memang bener Maipen. Pripun kuno Gusti? Singaran manusia iku butuh hiburan. Yang nggih. Sebab lamun tanpa hiburan laksana sayur tanpa garam. Nah, mengkonon kuno Gusti Konon Ratu. ya? Yang nggih. Pinter Maipen barang sekian. Tapi kulaku Gusti. Priwen. Ya esokan kadang kangen konon ngerawakan sampean ngidung biasa kan. Biasa kan sampean bakal aja lagi ya midang ning pertama bari kidang kidung. Terap. Itu rap dalam puisi murun. Bakal ngalem gana palarek ini bocah kian. Ya ambiran nyuda rasa kangen ning ati ora Konon. nengan. Yang nggih Gusti Ratu. Ya wis, hitung-hitung kanggo ngormati bapakku Nggih, sing lagi duwe hajat. meriahaken acara ulang tahun Desa Jatiraga. Wabil khususnya kanggo wong Jatiraga kabeh bae. Iya, aja. Ora ketinggalan kanggo Ayai Denok, Bundai Bunda Denok. Denok calon tuan rumah. Kok esuk. Kangge Tapawan. Bapak Haji Rasta Keding Nyanding Terus? Ananing Soren. Kangge sedulur seniman lan seniwati Keding. Iya. Mangga Gusti Ratu kidungane Kanggo apa bos tua. Terus Mimi Haji Carini sesuai sing wis di